iki loro, sitok tipis, sitok lemu, iso ngatasi apa ora coba? Nggih. Panggal siap. Begini. Kok kudu geret atau sampe sabar to? Aku selalu tahan. Ayo begini. Sampai jinglen aku sih. Teman. Ya. Sampai mesel ya, Mas. Hah? Piye mau? Sampai mesel ya, Mas, Pak. Gembos nek ngantek mesti gua ganteni pake. Nggih. Jamu porong. Ya wis no. Apa? Ndok bebek sak tarangane. Ayo coba. Kaya apa dayane le kemaki coba. Kula riyen, Pak. Nah, Nggih. Mau dari depan apa belakang? Wis lah awakmu iki kok ngendi petak. Bos, Nggih. sing paling enak ki jengleng komburi. Lah kok ngoten? Golek ra penak diwalik gendi kok ngarep. Oh nggih. Mingkar mingkur. Ayo, Bos. Panganan enak, Bos. Ayo le, tanjakno le. Iya, Mbak Sulis. Ya lumayan keri, Pak. Masih cilik ngeten. Ora patek nyandak. Diwalik kok ngarep. Kok ngarep. Boyo. Mongah-mongah. Apa ye? Oh mendeng. Lambemu, Bas. Kados gawe siang. Iki mah tas tak nget to. Layak mendeng. Yang mendeng ayo blendrang. Tapi malah gauri. Blendrang malah asin kok, Pak. Iya. Ya dipapakke nak kaya apa ngomong domba siap. Ya. Karena Palang kerik, Bos. karena Ngece. Nyek. Dikira rajamu. karena dan Thomas Kosek. Aja kesusu, Bos. Disalam dulu, Bos. Nyapa we nyawang polah guyu. Urung ro rasane no. ora gendang-gendang tapi matane kagak meden ae aku priyo Ya keri. kudu dimakne no. Mulai teko ngesuk yang dhuwur dipetani ngono. Dibetani tuwae. Dan tombol sampai diserak pengen nih. Iya. Us. Keduan. Aku salah kebener kok. Cari pengganggang. Ya, Mulai mau kesusu tiba plekang wih lo. ben tekan gone sing ngono lho. Ngomong ngono aku gen ngerti. Masih ngene sampe Mas. Ngerti si wis lega ndak is. Nggih, Mas yo pas panggil keri yo, Pak. Ketoke cuwil. Dan aku tumbas yo ndek kok. Nyali Yo, balik kiri. nyapa? Takmu giyo ora? Radio disambut. Bos, aku melu bayang iki garap kok endi kaya ngene. Lagi lembu yai temune wis subuh. Kowe nek carane ngono carane ya tak diteki to. Carane piye carane? Carane kuwi. Heeh. Golekno laler. Golek laler, Culne. diculne. Nek mencok, Nek mencok, ya kuwi nggone. oh iya. Ngono mis lho. Lah laler senengane amis amis. Ya mesti batang. Pit, Nggih. kowe dinyek lho. Masih dikeces ndoyu. Ndok Pit dijaga.
kebersihan kewanitaanmu. Siap. Benda Miss. Carane dikum Karo jet sunlight. ora no karo njet. salah. Napa? Karbit. Ndak melocot minggu malahan. Lek melocot gak apa-apa, Pit. Piye? Yang bledos sih lho. Yo. Pit, Nggih. ingat Pripun? kondisi Anda seperti ban tronton. Ya. Terus Waktu bersuara Nggih. ngedek gembos ben teko. Ah, awakmu padha kuat. Ngeten. Ora, madhep ngalor. Rada medun. Oh, ngeten. Heeh. Karo apa, Mas? Baru ra iso mau gundul. Ya ampun, Iki sawangan. Sing megung apane, Le? pengairan. Wong sak desa marek. Ya. Wong resmine. Ngedek nduk, Pit. Ngedek aja ngono kuwi nyedit. Lah pripun? Ngedek iki ya ditungke ning ngarep. Oh, ngeten. Ya. Wis tak papane lho. Bapakne ngarep nek bantawe yo. Malah empuk. Empun ndase ra beku. Gandeng kulit. Kok aneh-aneh. Oh, terus. Lah kok kono turah? Heh? Lah kok turah? Lah nek sing nganggur tak kekne lain. Nah, ya. Sinope Sino Karto Pasti. Ngatur Mbah Wedan Tuban. Lujeng monitor saking dalem Wedan Tuban. Bablaske caping gunung Mas. Dan bukit. Thank you.
Halo Mas Guyu. Alah kepenaan padine anget to we. Waduh Mas. Aku lek kelingan ya kudu guyu. Ya. Sekar bisa